Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'd. Kajian Fiqhul Muqaranah menggunakan kitab Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Kita lanjutkan. Kita sudah sampai kepada Kitabul Qirat. Pembahasan tentang qirat. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabul Qirat. Qirat itu adalah seseorang menyerahkan sebagian uangnya kepada orang lain dengan maksud agar orang lain itu memutar uang itu untuk perdagangan. Hasilnya dibagi berdua sesuai dengan kesepakatan. Katakan Ali dengan Bakar. Ali pemilik uang, Bakar ahli dalam memutar uang perdagangan. Kang Bakar, iki ana dik 100 juta puteren. Engko nek ana hasile dibagi kita berdua. Dibagi kita berdua bisa 50-50 bisa. 50% untuk kamu, 50% dari Bakar, 50% untuk saya Ali. Tetapi tidak harus 50%. Apalagi kalau yang qirat itu antara mertua dengan mantu. Mertuane ngerti santri iki jujur, tenanan kerjane, orang ngantuan. Jadi, dan amanah, tidak akan khianah. Mertuane bilang sama mantunya, mantu, wong kowe nyatane mulai ke pondok ra di modal. Kaya mahar wae sithik pemeneh. Perhiasan mung dikai ali-ali tok. Mbok ngono, wong kowe santri urung suwe kerjaan. Ya wis ngene wae. Wong aku sayang ambek awakmu, kowe santri arek ngono. Aku percaya. Iki ana dik 100 juta, puturen nggo dagang. Hasilnya bagi loro, tapi ora persis sama ndak. Wis kanggo aku cukup 20%, pemilik modal, aku mertua mau. Mantune dikei wis kamu untuk kamu, hasilnya 75% untuk kamu hasilnya. Sing umum kan 50-50, 50%, tapi karena mertuane sayang karo mantune, apalagi ngerti mantune alumni atas lem ngono. Wis anwe aku sing 20%, kamu sing 75%. Wong rawuh-runga ya kanggo nguripi anakku barang. Ngono sing mertuane. Aku 20% bae. Itu boleh. Itu termasuk akad qirat. Lah, untuk di daerah Hijaz, maka Madinah dan sekitarnya, istilah yang dipakai untuk akad semacam itu tadi. Akad seperti itu tadi, ya, adalah yang punya uang menyerahkan uang pada yang ahli memutar uang dengan hasil bagi hasil tadi. Itu di Hijaz dinamakan qirat. Qaf ra alif dot. Qirat. Tetapi kalau di Irak sana, Irak dan sekitarnya, itu istilahnya beda, namanya beda, tapi maksudnya sama. Mudharabah. Jadi kalau Anda mendengar akad mudharabah, itu persis sama sinonim dengan akad qirat. Akad mudharabah ya qirat, qirat ya mudharabah. Yaitu tadi ada kerjasama yang satu
uang kapital ya. Yang satu pekerjaannya, yang satu urun pekerjaan, ya, yang satu urun modal. Hasil dari itu dibagi sesuai kesepakatan. Jadi bisa dinamakan qirot sebagaimana yang laku di Makkah, Madinah dan di sekitarnya, boleh dinamakan mudharabah untuk di daerah Irak dan sekitarnya. Akad qirot atau mudharabah itu boleh tidak? Wala khilafaran orano khilafku mujud bainal muslimin. Ben fi jawazil qiradi yang dalam kenone akad qirot boleh. Sepakat. Wa anna ulan satune akdul qirat mau al qirat mau iku mimma termasuk akad kana wus ana apa ma fil jahiliyati ing dalam masa jahiliyah. Akad qirat itu sudah ada sejak zaman jahiliyah. Tapi akad qirat itu meskipun ada di zaman jahiliyah, fa aqarra mongko nuli netepake hu ing akad qirat sapa Islam. Islam justru menetapkan, jadi Islam itu tidak menghapus semua hal yang ada di zaman jahiliyah. Sing apik-apik yang sesuai dengan syariat Gusti Allah ya dilanjutkan. Tapi sing elek diganti kan gitu. Lah qirat itu termasuk baik. Dengan adanya qirat itu tidak ada alasan orang untuk uang itu hanya disimpan di bawah kasur, bawah bantal. Itu tidak produktif. Ya, dalam teori-teori ekonomi, semakin perputaran uang yang kemudian disebut dalam ilmu ekonomi circulation of money. Circulation of money, perputaran uang itu kalau semakin cepat dan besar, maka itu tanda-tanda progres. Progres itu apa? Kemajuan. Anak wonge do lendet-lendet ngantukan ngoten nggih. Dhuwit dienggahno ning ngendi jenenge? Ngisor bantal, ngisor kasur. Dekek ning bumbung dipendem bareng ngono kuwi. Uti nak dicolong dirampok. Jadi tidak diputar. Islam menghendaki kalau bisa dengan adanya akad-akad seperti ini, itu mengandung filosofinya adalah jangan uang berhenti, kapital berhenti itu jelek, tidak mengandung kemajuan. Kalau kemajuan itu, uang itu diputar sendiri kalau bisa, tapi mungkin orangnya sudah sakit-sakitan atau tua, ya diputar sing isih muda, nah, diputarkan orang lain. Ojo mandek. Ya, ojo mandek duit itu berputar. Dan uang itu kalau tidak diputar nyusut. Minimal untuk zakat. Kalau uang itu banyak, mau ngomong duit 1 juta, mau nisab itu, katakan nisab itu 60 juta umpama nisabnya. Nisab 60 juta, dia punya uang 100 juta. Itu tiap tahun dipotong untuk zakat. Sampai uang itu kurang dari 60 juta. Berarti menyusut kan? Duit mandek ini menyusut. Dari aspek kena zakat. Meskipun tidak diputar. Mulanya dengan adanya sistem zakat dan sistem qirat dan sebagainya, itu menghendaki sistem ekonomi Islam itu agar dinamis kehidupan Muslim itu. Orang diumpetke, disimpen tok, ngantek jamuran duwe. Putar sendiri kalau mampu, nggak bisa putarkan orang lain. Tapi ono sing ngabuk iku disilai ra bayar, atau diutangi ra bayar, atau dijak kerja sama ngaco misalnya. Dia cari yang lain toh. Kan tidak semua orang sama. Sono lagune toh. Tidak semua laki-laki sama.
Ya jadi ini lagu Jawa Timur wi. Gubernur Jawa Timur dhisik sapa wi? Pak sapa sing mantan gubernur Jawa Timur. Wes nggih, jadi artinya apa? Berputar. Jadi sebuah negeri penduduknya muslim yang menyadari sistem ini, menyadari filosofi ini, negeri itu akan maju. Akan maju. Islam itu mendorong kemajuan, ini fakta. Ngerti lho nggih. Aja mandek, puter. Enggak bisa puter sendiri, kirot. Atau syirkah. Syirkah itu bareng-bareng modal, bareng-bareng kerja. Nah, kirot satu kerja, satu ngasih modal. Hasilnya dibagi. Sistem itu ditambah dengan sistem zakat menjadikan orang muslim dinamis. Tidak ada uang yang terlantar. Tidak ada kapital yang mubazir. Ya dahsyat kalau itu. Mau ingat ya, negeri yang circulation of money itu hebat. Ya progres lah pasti, making progress mesti akan membuat kemajuan dalam ekonomi. Negeri sing statis, orang pergerakan gitu, yo angel majune. Namanya negeri sukar maju. Negeri sukar maju. Ya, daripada sukar maju diganti aja suka maju. Ojo sukar, suka. R-nya dibuang. Oke, sekarang kayak ngapa itu? Di sini digambarkan. Wa ajma'ulan sepakat sapa ulama ala anna min sifati sak temeniku termasuk carane qirat. Iku ayu tiya yen to aweh sapa ar-rajulu seorang laki-laki yang punya modal memberikan ar-rajula ing laki-laki lain yang ahli memutar uang dan jujur. Jujur itu mahal. Jujur itu sangat mahal. Ya. Makanya kalau di Jepang itu bukan kecerdasan yang diandalkan. Sebuah perusahaan misalnya untuk menerima karyawan, pegawai, itu tidak hanya ngetes kecerdasan, kadar kecerdasannya, tapi adalah mentalnya. Seorang pekerja kan harus jujur, 1, 2, istiqomah, ora dongtek, mak lagi semangat, sedina sewengi kerja tanpa berhenti, dan nak lagi ngantuk, pitung bengi, mumpet turu. Kuwi tidak istiqomah. Konstan punya apa stability of moral, mentalnya stabil. Kerja. Nah, itu. Jadi orang itu percaya. Di Jepang itu justru itu yang dimenangkan. Jadi mau gampangane. Ono wong hasil tesnya, mental questionnya itu ternyata tinggi. Ya. Tapi intelligent quality-nya agak rendah. Mungsuhe, katakan dek itu, cara kecerdasannya, mungsuhe lawannya 8-9. Tapi pitu bisa diangkat jadi karyawan. Yang 89 malah tidak. Karena aspek mental quality tadi. Jadi menentukan mental quality. Nah, di Jepang itu lebih diutamakan. Ya, dan itu benar, Jepang mulai sukses ya. Sukses besar dalam bidang-bidang ekonomi. Memang masalahnya, ya delalah wilayah
sering kena gempa, banjir, tsunami, jadi negara cilik kena ngono terus akeh Jepang. Tapi sajanjane hebat ya. Jadi seorang laki-laki pemilik modal menyerahkan kepada laki-laki yang tadi pekerja tangguh tadi, jujur tangguh. Almala ing bondone. Yo iki bondoku puteren. Aku kayak ana sekian persen bae. Ngono. Ana wong kei 40%, 60, pekerjaane 60 ku wis apik. Nak pada umumnya 50 50. 40 60. Ana mertua kok ngkei modal ning gone mantune, kena kerja sama antar mertua karo mantu. Mertuane kayak modal, mantune 100 juta. Puteren. Hasilnya aku kayak ana 20% wae wis. Sing 80% PN kanggo awakmu. Wong ora murung kanggo makani anakku, wedok karo putu-putuku. Wis gak apa-apa wis aku 20%. Bejo untuk mertua kayak ngono kuwi gitu. Terus yang bagus seperti itu. Bahkan kerjasama, ojo meneh kok maro tuwa karo mantu. Istri dengan suami. Kerjasama boleh. Pamane gini, bojomu anake wong sugih. Ya, terus kemudian duwe apa jenenge hasil pemberian orang tuanya atau hasil warisnya. Dia punya 1 miliar misalnya. Lumayan, 1 miliar. Lah sing lanange peok. Ekonomine peok. Guyu. Lanange peok. Terus itu wanita itu punya hak untuk memiliki harta, mengatur harta di bilik dia. Mas, timbang sampean utang bank. Biasanya utang bank ku ana terusane krut. Wis. Ora usah utang bank, kerjasama mbek aku wae. Bikin akad kerjasama. Nak perlu gone notaris. Ben ora ana sing engkar. Iki ono duit akeh Mas, 1 miliar. Aku bar entuk warisan 1 miliar. Wis iki puter perjanjian kok. Akad kirat atau mudharabah tadi. Puter. Aku kayak ono 30% bae. Wong apik wis. 70% PN. Wong ora wurung aku ya mau nafkahi engko. Jadi wong wedok sing sugih ngono nak kamu memang mampu, yo tetep wajib nafkah. Nah, mulane wis kamu sing 70% Mas. Aku sing 30% wae. Kerja sama kirot antara istri dengan suami boleh. Apalagi hanya antara mertua karo mantu. Mula jadilah mantu yang baik, jadilah suami yang baik. Bojomu engko mbek modal. Nyoh Mas, aku percaya kok. Nek ora percaya malah kok digo rabi meneh. Kacau ya. Duwe modal saka istrine malah digo rabi meneh kanggo ngengkeki cewek liya. Tukokno mobil kanggo ngengkeki. Kacau tenan ngono ya. Bahkan bikin kepercayaan. 1 miliar gowon kabeh. Kono puter, aku kayak ono 100% nak perlu. Ning jujur. Bikin di notaris. Boleh. Kerjasama istri dengan suami. Bismillahirrahmanirrahim. Ala ayat tajira ing atase yen to berdagang ngono sapa ar-rajul sing kedua mau sing punya keahlian untuk berdagang bihi kelawan almal ala juz'in ing atase kesepakatan sebagian maklumin kang tertentu yakhudhu kang kena dipuhu ing juz'in sapa al-amilu pekerjane miribhil mali saking keuntungannya harta. Ayat juz'in tegese iku endine ayat juz'in iku endine bagian kana ana ngono apa ribhul malmu mimma nyata saking barang yatafiqani sepakat karone sapa amil lan rabbul mal. Rabbul mal itu pemilik kapital, amil pekerjanya. Alaihi ngatasi ma sulusan iku sepertelon iso au rubu'an utawa seprapat
Aunispan atau separuh sesuai kesepakatan. Wa anna hadza lan ora kudu kaya ngono persentase iso tadi 20%, 20%. Lah ngeten niki ra padha karo ijarah majulah to. Sewa apa? Pekerja dengan upah tidak tertentu. Sebab umpama 50-50 wae. Ali punya uang diputer oleh Bakar. Perjanjian keuntungan 50-50. Jelalah gak untung. Diputer setahun tidak untung. Terjadi penurunan harga pada barang-barang. Sehingga keuntungannya ditelan oleh penurunan harga. Bukan inflasi tapi deflasi, penurunan harga. Akhirnya apa? Bakbuk. Ya wis ditanggung bersama bakbuke. Pemilik modal ya ora entuk untung, pekerja ya ora entuk untung. Itu kerjasama itu. Itu kan namanya ijarah majulah. Padha karo nyewa wong kon kerja opahe ra jelas. Ijarah majulah. Sing mestinya dilarang, tapi ini dikecualikan, boleh. Kalau bersifat kerjasama seperti itu boleh. Wa anna rukhsah lan sak temene keringanan fi dzalika ing dalam akhirat iku innama hiyang mestine uta rukhsah iku limaudhi'ir rifqi krana panggonan melasi binasi kan menungso. Padha wae kuwi sakake kanggo ben ada namanya saling perhatian. Jadi kalau pas nyatane orang untung, yo kedua-duanya tidak untung. Kedua-duanya tidak untung. Ono untungnya yo dibagi sesuai perjanjian. Wa annahu lan satune kelakuan iku la domana ora ana pertanggungjawaban utawa nempoi iku maujud al amil ing atase pekerja pimain dalam barang talifah kang rusak ngono apa mah. Miraksil mali sanging modale ira lam ta'adda nalikane ora nyembrono sapa amil. Lah sekarang padha wae dikai 1 miliar ditukokno apa jenenge kios ning pasar sing gedhe momene 300 juta sing 700 diseni barang-barang ngono sing 100 kang apa 200 kanggo tuku mobil kanggo angkut-angkut misalnya hal sapek misalnya 170 juta misalnya. Wes kaya ngono ku mau dadak kiose kobong ning pasar. Bukan karena kesalahan dia kobonge. Yang katut liyane kobong gek dikatut kok kobong. Jenenge musibah. Ora nempoi. Misalkan Bakar tadi yang dipinjami 1 miliar oleh Ali. Tukokno kios-kiose kobong, ya ora ngijoli. Yang tersisa modal yang tersisa yang selamat itu diputer meneh wis sak iso-isone. Sementing dekne ora ditempoi. Kalau terjadi kerusakan yang bukan karena unsur kesengajaan. Nyembrono katakan gitu. Nah, orang nyembrono tidak salah dia, tidak dimintai ijal. Lah tapi juga khilaf. Sing disebut nyembrono itu sing piye? Ya mangangel to. Wa ing kana senajan ana apa kelakuan iku ikhtalafu sulaya sapa ulama. Prima ing dalam tindakan huwa utaima iku ta'addin nyembrono. Tindakan sing nyembrono iku sing piye? Mimma sanging tindakan untuk membedakan dari tindakan laisa ora apa ma iku bita'addin nyembrono. Contohnya nyembrono itu ora ngene. Ali tadi dengan Bakar ya. Ali punya uang. Bilang kan Bakar gunung dagang tapi sekitar Pulau Jawa aja. Ora usah nyabrang lautan. Ora usah mbok dagang tutuk Kalimantan barang. Lampung ana Lampung. Halo. Oh, ndak. Ora usah dagang tutuk Lampung wis ning Demak wae. Nak gelem kaya ngono ya insyaallah ndang-ndang entuk bojo ya dah. Nang Demak wae ngono. Iya dah, ketake ngono dah. Marake wedi nek digo ning Lampung gitu. Nah, jadi. Terus saya kembali lagi ke persoalan. Perjanjiannya hanya untuk didagangkan di wilayah
Pulau Jawa tok. Lah kok dekne dagang ngantek tutup Kalimantan, NTT ning. Terus terjadi apa? Kerusakan pada barangnya. Gowon kapal laut tenggelam. Tanggung jawab presiden. Soalnya perjanjiannya hanya tidak dibawa keluar pulau. Iku kok digawa keluar pulau. Nah, iku kok ana pembahasannya. Muga-muga ana ngene. Wa kadzalikal halika itu mungkon-mungkon ikhtilaf. Oh ajma'u sepakat. Wa kadzalikal halika itu ajma'u. Ajma'u sepakat sapa ulama bil jumlati secara global. Ala annahu ngatasatun kelakuan iku layak tarinu. Ora bersamaan bi kelan kirat apa syartun syarat. Yazidu kang nambahi apa syartun bi majhalati ribhi. Ing dalem ketidakjelasane keuntungan. Au fil gharari utawa ing dalem apa jenenge tipuan alladzi fihi kang ada di dalam kirat. Wa ing kana senajan apa kelakuan iku ikhtalafu sulaya sapa ulama bima ing dalem barang yak tadi nuntut apa ma zalika ing ngono lah majha yazidu fi majalatir bihi minasyuruti sang pira-pira syarat mimma sang barang layak tadi ora nuntut apa ma wa kadzalika lan halikatin ngono ajma'u ma ittafaqu sepakat sapa ulama ala annahu ing atase sak temene qirat iku ya juzu kenapa qirat bidanani iklan dinar wa darahim dengan mata uang maksudnya lah. Waqtala fulan sulaya sapa ulama fi ghairi zalika yang dalam selain mata uang. Contohnya gini. Ana wong duwe pring bambu. Iki aku duwe bambu apa jenenge 3 truk. Kuwi gawenan modal. Engko keuntungane dibagi bersama. Ngoten niku mboten kenging. Lah soal engko dadi kisruh ning akhir tahun. Lah pringe dinilai berapa? Ora jelas. Nih. Terus kadang-kadang orang cenderung nak kaya ngono kuwi donge pringe murah dilarangke. Ngoten. Oleh pemilik barangnya. Jadi kacau, kalau mau hitung-hitungan yang buri. Timbang terjadi khilaf, tidak boleh. Jadi, nak kapan kirat itu duit. Ini loh ada duit 1 juta, ini loh ada uang 1 miliar, hitung-hitungannya jelas. Engkau setelah setahun jelas hitung-hitungannya. Ini penting dong ngaji ini, ya. Iya dah. Penting, orang ngomong 40 juta, ngono. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bab ini bisa terjadi pada kamu nanti. Juga ono sing gawe modal ngene. Iku kudu ngati-ngati tenan oleh gunakmu modal kamu. Nah, ada dipercaya orang. Jangan sia-siakan kepercayaan orang. Wong kuwi kok nimbal. Momone bakar, dipercaya karo Ali kon muter duit. Mungkin hanya 100 juta. Tapi tonggo-tonggone Ali sing sugih mesti nyawang. Jajal bakar kae dipercaya karo Ali kae genah ora? Kok genah? Ya. Barangkali ada orang yang lebih kaya dari Ali. Kang Bakar, kontrakmu kerjasama karo Ali wis rampung toh sampun pun kula wangsul ki artane. Lah kamu kerja apa? Niki sementara terus nganggur. Gelem ki ana 1 miliar, puter. Ngono ya. Ada kemungkinan terjadi kemanfaatan di belakang hari apabila kejujuran dijaga, kedisiplinan dijaga, kesungguhan kerja dijaga. Termasuk ngomong terus kerja ya. Nah, turu kan orang kerja ya. Ngomong terus kerja. Penyiar radio tapi. Bismillahirrahmanirrahim ya, kita lanjutkan. Wafik panadharu wabil jumlah secara global panadharu mongko utawi memperhatikan bihi yang dalam kirat iku fi sifati dan carane wa fi mahili panggonane
Bangunan ini maksudnya mau, apakah dengan bisa permodalannya itu berbentuk barang, apa harus berbentuk mata uang. Wafi ahkamilan hukum-hukumnya kirot mau. Termasuk kalau ada tadi disyaratkan untuk jualan hanya di sekitar Jawa, kok malah dienggo antar pulau tanpa seizin pemilik modal. Itu masalah-masalah nanti. Wa nahnu halitek ingsun Ibnu Rushd iku nazkuru bakal nyebut sapa ingsun fi babin ing dalam setiap bab min hadzal abwab bisalasa sing bab-bab kang telu iki. Masyhurati masailhim ing masyhur-masyhure masalah-masalah fuqaha. Al-babul awwalu utai bab sing pertama iku fi mahalli dalam panggonane kirot. Wa amma sifatu anapun carane wis mau dijelaske. Iku fakot takot damat mengko wis dhisik ning ngene definisine. Wa annahum lan satune ulama iku ajma'u sepakat sapa ulama intine kaya ngono kuwi kirot. Soal redaksionalnya beda-beda dalam mendefinisikan kirot, tapi intinya adalah penyerahan uang dari seseorang ke seseorang yang lain yang punya keahlian memutar, yang dia percaya, untuk nanti hasilnya dibagi sesuai dengan perjanjian. Intinya kayak gitu itu. Soal redaksionalnya antara definisi Hanafiyah, definisi Malikiyah, definisi Syafi'iyah, Hambaliyah, beda-beda orang yang memberikan definisi secara teksnya, tulisannya. Tapi intinya sama. Itu annahum ajma'u 'alaiha ing atas sifat. Sekarang tentang mahalu panggonane dalam arti haruskah dengan mata uang ataukah boleh mau duwe pring telung truk dijadikan modal kirot, boleh tidak? Tapi itu jelas akan menimbulkan persengketaan, gak enak. Wa amma mahallu ana putih panggonane kirot iku fa innahum monggo satune ulama iku ajma'u sepakat sapa ulama ala annahu ngatas satune kirot iku jaizun menang bidananir wa darahim, dengan mata uang lah katakan. Lawan dinar itu mata uang yang dari emas, nak dirham mata uang dari perak. Nah mata uang dari seng itu namanya fulus. Waktala bulan sulaya sapa ulama fil urudi dalam barang dagangan dijadikan modal. Kayak mau duwe pring telung truk wis iki dadi modal kirot misalnya. Fajumhuru fuqaha'il amsar. Mongko te mayoritas ulama-ulama kota besar iku ala anahu satu kelakuan iku laya juzu. Ora kena apa al-qiratu qirat bil urudi kelan barang dagangan. Karena itu akan menimbulkan apa? Perselisihan. Ya. Tapi Ibnu Abi Laila membolehkan wajah wazalan ngolaihu ing qirat bil urud mau. Sapa Ibnu Abi Laila? Ya ana apike muncul ide Ibnu Abi Laila. Soalnya kadang-kadang daripada tidak ada qirat masalahnya gitu. Ana wong utang ora dipercaya, ya. Utang bank ora diboreh. Terus apa? Ngejak kerjasama gak ana wong sing gelem kerjasama. Dengan uang sekian itu ndak ada yang mau. Bareng ana wonge rupa dagangan. Ki ana pring 4 truk iki jadikan modal kirot. Ngono iki sakake siapa? Sakake pekerjaane. Dene untuk muter kudu adol pring, mau dia harus dodol kain. Pringnya kan didol sik kudune. Lagi setelah jadi uang baru bisa kanggo dagang kain. Kecuali nak bejo, dekne pancen penjual pring. Jadi langsung jalan kan. Tapi kan biasanya kan tidak seperti itu. Wa hujjatul jumhur utai dalil jumhur iku anna ra'sal mal. Satemene modal iku idakana. Nalikane ana apa ra'sul mal iku rudon rupa barang dagangan. Kana mongko ana apa
urudon mau iku ghararan akan menimbulkan gharar, tipu daya. Li anahu krana sak temene apa meneh mau patang truk sing repot itu gini. Kuwi patang truk itu senilai dengan momane sak truke pira 2 juta momane apa 3 juta. 3 juta ping 4 13 juta. Padahal nak orang beli di tempat umum langsung ngene apa ning mereka yang jualan prank model truk-trukan mungkin tidak sampai 2 juta. 1 juta 900 wis oleh. Ngono lho. Jadi ini kono kuwi dadi kacau kan. Sakake pekerjaane. Li annahu krana satune amil pekerjaannya iku yak bidu nampani apa amil al ardo ing apa jenenge barang dagangan. Wa al ard iku yusabi madani apa al ard qimatam ma ing harga tertentu. Wa yarudulan bakal balekake ngono sapa amil hu ing rasul mal wa halatai rasul mal iku yusawi madani ngono apa rasul mal qimata ghairiha ing regane liyane al urut mau. Fayakunu mongko ana apa rasul mali modale waribulan keuntungane iku majhulan tidak jelas. Malah kowe eteng-etengan. Wong kuwi maksudku sak tringe sak treke iki 10 juta mamane ngono. Lah sing amine, lah sak trek ora ngantek rego 10 juta, Mas. Aku kulaan dhewe rego 8 juta entuk, geger to. Terus keuntungannya berapa? Ora jelas to. Lah Ibnu Abi Laila kok ngolehi ya mau ana hikmahe. Nak kepepet. Ora ana wong gelem ngutangi, ora ana wong sing gelem diajak kerja sama. Ana ndadak nganggo barang, piye meneh daripada bojone ramangan, anake ramangan. Ya to. Ya wis. Kerjani. Itulah Ibnu Abi Laila tadi rada apa memberi kelonggaran seperti itu. Amma ingkana anapun nalikane ana para sulmal modale iku ma harga bihi kelawan ma yuba'u didol bakal didol apa al urudu dagangane. Lah nek ngene piye? Ana pring 5 truk dijadikan modal tapi perhitungannya adalah nanti setelah laku pringe kuwi. Dolen pringku, nek wis laku, hasile kuwi mau dijadikan modal. Tapi nanti. Lah tapi iki mau ngedol kene iki dibayar apa ora, digaji apa ora? Ngedol pring 5 truk iki ya butuh waktu. Bisa jadi setengah tahun kuwi. Lah setengah tahun memangnya kon poso. Ini problem lagi sebenarnya. Sama ulama khilaf. Fa inna malikan monggo satune Imam Malik iku mana awis nglarang sapa Malik hu ing ma bihi yubaul urud. Wa Syafi'i juga nglarang. Wa jazal ngolai hu ing mau hasil penjualane jadikan modal qirat sapa Abu Hanifah membolehkan. Wa umdatu Malik utai dasar Imam Malik iku annahu sak temne Rabbul mal pemilik harta iku qaraba wis akad qirat sapa Rabbul mal hu ing amil alama ing atase harga biat didol bi iklan ma apa asilatu dagangane. Lah padahal menjual barang dagangan itu bisa butuh waktu setengah tahun, bahkan kadang 1 tahun. Wa ala bai silati lan ing atase adol daganganmu. Nafsiya ya kahanane silah. Maka anahu moko kaya sak temne. Akate mau menjadi seperti 2 akad dong. Qiradun hiya akad qirat wa manfaatun akad ngambil manfaat kon ngedolke. Tenagane gratisan. Yo sakake amile no.
pekerjaane. Apalagi majhul. Payu dadi modale pira ora jelas sudah. Lah kudune piye nak sing ben disepakati. Kuwi didol dhisik wae. Ali ngedol dhewe kena pringe mau 5 truk. Utawa Ali ngakon karo sapa jenenge? Sing bakar mau, Kang Bakar. Aku dipring 5 truk dolen. Engko kowe tak upahi. Jelas ngono lho ya. Tak upahi. Dengan upah yang jelas. Lah kok sakwuse didol kabeh rupa duit lagek kemudian untuk akad kirot. Nak ngono jelas. Kabeh ulama setuju nak kuwi. Tetapi akadnya saiki akad kirote isih rupa pring kudu didol sik. Kapan rampungnya ora jelas. Dodolan pring 5 truk mau. Payune pira ya ora jelas. Jadi modal berapa ora jelas. Banyak tidak jelasnya. Pakanahu mongko kaya-kaya satune Rabbul Mal. Iku innama qarada angin mesine akad kirat sapa Rabbul Mal hu ing amile amil kirat ala raksi malin ing atase modal majulin yang tidak jelas. Modal engko sak payune pring lah ya. Bayus biulan nyerupani apa yakuna yen tok ana edon kelan meneh. Yakuna yen tok ana apa kelakuan edon kelan meneh iku innama mana. Angin pesne nyegah ngono sapa Malik termasuk Asy-Syafi'i. Al-muqarrada ta ing kirat ala qiyamil urudi ing atase rega-regane dagangan. 5 krana panggonan barang yatakallafu. Jadi repot sapa al-muqaridu wong sing amil sing kirat mau bidzalika sang bidzalika endel ngono lah qiyamil urud mau minal bai sing adol dhisik. Wahina idzin analkane bai mau yani du dadi mata uang apa rok sumalil qirat model qirat mau kadzalika halika jadi ngono ikhtalafu in atolamun aweh hu ing amil qirat in atolamun aweh sapa Rabbul Mal hu ing amil qirat al ardo ing dagangan bisa mani kelawan rega allazi istara kang wis tuku ngono sapa Rabbul Mal hu ing al ard bihi kelawan saman. Walakinnahu tetapi niku aktahul ard mau iku akrabul wujuh paling cedhak-cedhake model ilal jawazi maring kena. Lah nek ngene rada memper jare Ibnu Rus. Paling mungkin ana wong kulaan pring reketek pring reketek terus piye? Kulaan pring 5 truk. Lah kulaane momone sak treke 5 juta misalnya. 5 juta ping 5 kan 20 juta. Iki dadekno modal. Iki lho modal 20 juta. Iki aku lek tuku iki. Harga modal iki. Aku ora ngambil keuntungan. Nek kaya ngono ku cara Ibnu Rus lebih dekat untuk dibolehkan. Wala'alla hadza lan menawa ikilah dari Ibnu Rus wa yuhada iku allazi kirat nganggo modal sing mau barang mau jawaza kang wis ngolehi ing allazi sapa Ibnu Abi Laila. Jangan-jangan Ibnu Abi Laila membolehkan itu untuk yang kasus seperti ini yang mengurangi gharar, yang mengurangi gawe kerepotan kepada pihak amilul qirat, yang mendekati fairness keadilan. Bal huwa bali utabi hadza iku adh-dhahir sing zahir min qaulihim sang pengendikane fuqaha. Fa innahum mongko sakmene fuqaha iku hakau wis padha nuritake sapa fuqaha anu sang Ibnu Abi Laila ana sakmene Ibnu Abi Laila iku yujawizu
ngolai sapa Ibnu Laila ayu tia ing yen to aweh sapa ar-rajulu seseorang pemilik harta sauban ing pakaian ya bi'u kang adol ngono sapa ar-rajul hu ing sauban fama mongko te barang kana ana apa mafihi ing dalem sauban miribhen sang keuntungan bahwa mongko te ribhen iku bainahuma wa hadza utaikilah pendapate Ibnu Abi Laila iku namahu ang sinten hadza iku ala ayyaj'ala ing atase yen dadekake ngono sapa Rabbul Mal lan Amil Qirat aslal mali ing pokoke modal asamana ing rego alladzi turia kang mesti tuku bi kelawan alladzi apa asabu pakaiane wa yusbiru lan rupane edon kan apa an ja'ala yen dadekake ngono sapa Rabbul Mal raksal mali ing modale asamana ing rego Bismillahirrahmanirrahim. Ayyatahima ing yen to menduga sapa al-muqaridu wong sing melakukan qirat fi tasdiqi ing mulai membenarkan muqarid Rabbal Mali ing pemilik harta bihirsihi kelawan oleh semangate Rabbul Mal al akhdil qiradi sanging jipuk qirat minhu sanging muqarid. Jadi intine jadi Ibnu Ros kayak kalau yang model seperti ini jangan-jangan itu model yang dibenarkan oleh Ibnu Abi Laila dan dengan harga itu tadi harga pembelian itu ada keadilan lah. Ada keadilan. Lah sing repot iku zaman saiki. Kadang-kadang kan jual barang kuwi dia untuk diskonnya ora ditulis. Oke, paham enggak? Ono wong tuku tadi pring contohnya. Pring ngantek 5 truk. Sak truke mau 5 juta, kudune 20 juta. Mungkin dia dapat diskon. Mama 1 juta diskonnya. Berarti dia sebetulnya modalnya hanya 24 juta. Lah kuwi lho marake. Tidak ada fairness kalau tidak jujur. Tak jujur, iki kula aku pas 21 juta. Meskipun yang nota 20 juta aku untuk diskon 1 juta. Nak koyo ngono memper diperbolehkan. Dan itu mungkin yang dimaksud oleh Ibnu Abi Laila. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.